Nun sewu lek aja nak mung ngomong ning bab perkara sopir. Ah gila to. Kula wau tukaran karo bis Bagong iki pengen tak biacok tenan. Lah nyapa kok tukaran Sono karo suwi, bis Bagong? Saestu lho kula Salahe apa bis Bagong karo ning Unut lho. Iya. Aku lek ning Unut kan terus mlaku to. Numpak napa numpak sepeda motor teng Tulungagung. Ning ngarep ning lampu merah. Lah kok diceluk sopir apa kernete. Untung rata antem bataku. Lah nyapa? Lah kok iso? Boyo, boyo. Boyo diengkolmu ki aku percil kok seboyo. Dinyek lho bos aku dituting. Boyo, boyo. Boyo diengkolmu ki percil aku ngono. Aku terus karepku terus piye? Iki tak goleki wonge madepe. Kernete nduding kowe karep muni piye? Boyo, boyo, boyo ngono. Gobloke kae karepe kowe dijak ning Surabaya, goblok. Wong aku ape main ning Winong kok ning Surabaya piye to bocah iki. Aku ki ape main ning kene. Aku ki tukaran tenan iki mau. Kowe Lah iya kowe iki dijak ning Surabaya. Boyo Mas, boyo. Ayo ning Surabaya. Boyo. Aku ki ape rene goblok kan bocah iki. Aku kok ora ape ning Surabaya, aku malah dinyek-nyek. Boyo, boyo, boyo tak biacok tenan ki bocah iki. Ngene lho Dik, kowe iki karepe ditawani bis, Ngenyek kowe karo aku. Ngenyek kowe, duit ora gablek ketawani bis duit kondi itu kowe. Kowe ngenyek karo aku. Apa kowe? Kowe ketoke adike kondektur apa ta bis mau kowe ketoke, he? Lho piye to bocah iki? bocah goblok iso tekan. Lho ngaku dikaya Kowe iki lho kon numpak bis. Aku ora numpak bis, aku bareng rombongan. Aku ape numpak iki lho, bareng elep. Dijak ning Surabaya kowe lho. Aku ape main ning kene kok sono Surabaya iki nyapa ta kowe? Aku main rene ora ning Surabaya aku iki sumpah to. Ditawani bis. Duwe nyikmu iki. Wong duwe ora gablek kok tawani bis iki lho jane. Ngenyek kowe karo aku. Ketara kowe sugih saiki ngenyek karo kancane. Kowe dijak numpak bis. Moh, aku pengen ngojek. Ngengkel to bocah iki angel ram to momon karo awakmu. Goblok. Ah sampean jelas nih picangek niki angel niki. Maksudnya ngene lho Mas. Lah Iya. Sampeyan ki ditawani bis arep Duwike sapa? Duwike sapa to, Pak? Angel to. Lu tanggapan ning ngene iki urung dibayar sesuk isu lah mbayar kok ditawani bis iki lho. Jajali to sampean pikir Maksudnya ki awakmu arepe dijak ning Surabaya. Sing ning Surabaya, main ning kene ditonyoni wong kene aku sampe ning Surabaya. Iki penting Mas lho. Yudo, percil apa diangkrang ya kowe? Kowe kok tak antem lho suwe-suwe kowe iki dikon numpak bis. Mbah, aku ki ape rene numpak ojek. Kok iso numpak bis piye to bocah iki cuwengoh to bocah iki ketoke. Kowe kok iso goblok ki piye to, Dok? Kowe rung tau dipisui wong bisu ya kowe. Lah kok iso ngono lah awakmu kok nesu karo aku lho. Aku Lah tenan iki kleru dibenerne kok iso malah tekan. ora usah benerne kancane wong dek kapane mbok benerne ya biji telu wae lho. Ora usah dibenerne. Iki sekolah ada to. Lho ora ning ngono lah aku tenanan Bagong, kowe. Iki ki deloken nuwun sewu. Apa? Nek nderekne bose. Lho paling tidak para warga dusun iki Tumpak Tumpak Jawa. Jawa ki wonge delon sehat-sehat, Endi, bergas-bergas. Sing nom yo ganteng-ganteng. Weh tenan, Dek. Sing tuwek lho delon nyawaprut-nyaprut. Iya. Oh ya ambune ya remason nek ngono Lho tapi sehat, apa-apa karek jamune. Mulane wonge kaya aku ngene lho usaha. Iso Apa apa? kuwi? Jamu to, bakul jamu, Jamu apa? jamu gendongan. Ya ampun, gendongan nek dijamu apa kenek? Piye to bocah iki jamu kok gini? Bakul jamu sing digendong lho. Loh, lempoh bakule stroke berarti. Stroke berarti bakulmu. Kaya bis ya malian. Stroke berarti bakulmu. Bakul jamu sing digendong lho, blok. Lah iya stroke kenaan bakule. Lah nyapa stroke kok bakulan jamu? Bakul jamu sing diadai botol. Lah apa kenek botolnya sepiro terusan? Bocah iki kok cuwengoh to suwi-suwi. Kowe iki ngomong apa to jane bocah iki? Lah Malah bakul ngono, jamu dilebokne botol kok kenek. Piye lho? Bakul jamu sing digendong lho. Lho berarti stroke bakule. Kok sampe digendong mlaku dhewe gak iso. Bakul jamu sing ning jero botol. Terus Diocok-ocok. mumet no ndase. Piye to bocah iki? Angel jaman. Wis Ora. ora bakul jamu gendong prung. Wes. Aku roh aku. Lah iya ya ngono kuwi. Loh, tapi lah aku nuwun sewu, lah kula mboten bakul jamu. Apa lha? Lah kula teng griya niku dodolan cah sekolah. Lho seneni pake cah sekolah mbok dol. Seneni pake cah sekolah mbok dol. Goblokmu cekel polisi kowe. Duh diwalik. Cah sekolah mbok dol. Duh diwalik iki kok ketoke aku. Anu ki lho Mas. Cah sekolah ki tak dol. Lho seneni kowe. Ngene lho. Piye? Cah sekolah muduk. Ya. Terus tak dodoli sitok. Lho senep goblok ngene dimbok dodoli. Beh, seneng ram to. Anu lho, bakul soto pikulan ya lho. Soto Lamongan, soto pikulan. Bakul satu apa? Pikulan. Lah kuwi ning cangkem ora remuk. Pikulan kok disoto wong daging akeh lho.
anu mendal gitu bos aku. Daging akeh nyapa pikulan mbok soto. Bakul soto sing dipikul. Oh, bakule lempok. Setruk. Duh, balik iki. Bakul Setruk bakule. Bakul soto sing diris-iris. Lah dalah, ndahne oleh lara kabeh kuwi. Bakul soto sing dikeceri jeruk lho, Dok. Lho perih. Sing dicerot-ceroti kecap. Lah raine lak dirubung semut. Lho. Bakul soto sing jeruk wali. Lho blodok no. Blodok bakule. Kowe roh bakul soto? Ugung. Lah duh, iki. Nyapur Dong aku gong roh. Masa orang roh belas? Gong roh blas. Sampean roh bakul soto, Bas? Dereng Pak. Dereng bucange. Bakul soto niku sing pripun to, Mas? Lho urung roh ta? Urung. Lah iya. Ya sapa sing roh terusan? Lampu. Sampean roh, Pak? Gong. Bakul soto sing digendong Mas? Dereng. Masa gak roh lah. Oh, iso kok ya ora roh. Ora roh. Pak Lurah, jenengan surap bakul soto pikulan, Pak. Surap. Dereng lho. Lah iya. Lah ya mau kok. Aku ya ora roh jane. Lah. Kok rumangsa kok. Niki, Mas. Omong-omongan kok padha angel-angel. Sakarepe Angel, dhewe angel, iki angel ditompo.